tak semyo. Amit ya, Ji. Ini, nyah, aku tak dagel genti. Nggih. Mikir Pak Dalang ditalekke. Nyat langening kalang kanaklar pandang moncar. Oh. Tepuk tangan. Pripun? Saya dereng Pak Sadimin. Saya toh? Deal nggih. Suluk sik. Dalem. Anggo dodo no. Ngeten iki lho Pak Sadimin. Jane sing mayang kula iki kathah do iri kok. Dokumen kok. Jwangkah anggro sesumbar original. Lindu bumi gonjang kanjeng kumaluduk kadya guntur ketut homo pengkang calonidi maklume mbak penyune kumambang tuhu sang Wisnu Bathara arsa hang lebur bumi om gedhep tidemer bawaning ratri Sasadara wis manjer kawuryan tantu jiwa memanise manggep sinating kalu sini mokong sangjo protasi Tepuk tangan. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Pripun Mak Jawa? Welok, tepuk tangan. Pun kados Buyayu di SMKI dereng. Ampun. Saya nggih. Sae. Ampun gelo lho.
Tepuk tangan. Tepuk tangan. Pripun Pak Jawa? Welok berikan. Kandhani ya. Sok sampai anak mayang. Pripun? Enek dagelan joget iso persis Pak Semar Bagio. Sinten lho? Tur iso mayang. Oh, tak kandhani, bukan nggon YouTube enek. Mas Anggoro. Kuwi tenan kuwi. Jogete kon nirokke Mas Bagio persis iso. Ora percaya ya? Nggih. Sak perahu layar kon jogete kaya Pak Bagio. Cocok. Niki nun sewu Pak, nun sewu. Iya. Dalam suatu pagelaran wayang kulit Purbawasesane niku teng Dalang. dalang. Monggo sing dalang sinten iki? Ki Gareng Jajak. Oke, nek ngono berarti liyane manut Purbawasesa. Aduh, dinten tahun. Aduh, mati aku. Aduh. Sumpah lahir batin tenan Pak ning polok iki, Pak. Apa kualat karo dalang iki aku? Purbawase. Gak penak iki nek nang kene iki. Heeh.